Jaman maju akeh wong mlakune kliru karepeng ati mula kudu eling kelawan lan was po aku kelingan kupu kae biyen tak goleren neng cagak gebak tulisan warna abang tondo isih prawan. Yo, jenenge kebakasmu biyen kae nanggon tresno tanpa bantal tanpa kae nyimpen wadi nganti besok ora bakal lali kupuk kae kebak cerita tengah wengi nanti gagah perino Mbak Tata dalam iki dasare sone ya ARS campur sone gedruk sotenge apa iki iki sotengipun Sanjaya oh Sanjaya jan elok kok ya diterane datang luntur luntur saya marah hati aku kowe dati kerap menggoleran ning kebuk asmu Tase Prasetyo kadang-kadang campur sari KMB ugi sinung kuyung audio sound system ARS video shooting Sanjaya makarya wonten pidalipun panjenenganipun Pak Desuk Gimen wonten ing Karangrejo bener ngeram malas regit luwe becik patenono timbang perpisahan kenyokang sulistyo tak rewel
wangi samudana mareng kula warga garwa lan putra kelaju wong ayu mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung kadukuhan rimpung jiwa raga kumbuk purun kehormatan mambrung rubuh katya pinjo tresno sesi geman niki namung lagu Mbak Tata niki namung lagu aja dilakoni ya nggih terus ke Nuwun sewu Mas niki mengke sing sak pupuh kacu kuning nuhoni pamundhut sing kagungan kersa. Iya. Disragenke. Urip ana kutu gede kuwi ta tuku. Tasuk Prasetyo, kadang-kadang campur sari KMB Gedruk Ugi Sileng Kuyong Audio System ARS Sanjaya Lale lale janjimu Mbak Tata nyidrani saiki njur lali rusake awakku iki amarga mikir wong sing tak tresnani kacu kuning dadi pepeling nalika biyen kowe isih ngandeng mrana mrene sing tak gawa ra bisa pisah nadyanmu sedelo sing
tanggane montor-montor cilik seneng numpak. Ngoten niku. Nggih. Mboten beto montor dhe. Gak montor. Lah teruske ditakke. Salunggu baliyo wong ayu kumpul karo wangsul jenengan matur suwun. Nggih, matur suwun Mas Eko, sampun matur dalu suwanto.